Kilo cai sambutan. Musuhnya sih ning kono ya. Wah lek ngerekam ya HP-ne sitok iki atau genah-genah ya. Kayak ning kono. Saya ning kono guys. Oh, beringetan. Pertama iki aslinya ngelangan dhewe guys iki. Dan iki ngelangan dhewe guys. Di pemasok ya. Putune laknat tuh. Guys. Layangan gampangane temu, saiki gendek bandetan guys. Bandetane ngelangan dhewe guys. Saiki layangan petaan larang guys. Biyen no 1000 wis entuk 10. Zaman kapan lho? Jangan BDI. Saiki 3000 untuk sitok. Nggawe dhewe ae. Iki sama iki piro to? Sama sak anu kertas iki. 100 sitok wis dadi layangan sitok iki. Tapi lek sing tuku aku ning Supri sing diprank. Diingi diprank. 4.000 untuk terus. Bolo dhewe guys. Ngono kuwi lho. Masuk. Langsung ning video anune iki sambitane. Nah, lengen nangsang. Iki video lengen nangsang. Ngilang loro rusak kabeh. Oke. Ternyata ora mubur, geng. Berair kan. Ndase ilang. Andun. Ini moto, guys. Ayo, langane kucluk ya. Dia krek. Aduh, peh sedina rong dina gawe dadi kok ngono. Kekuatan dari dalam. Aduh. Punggung patah. Sitoke nangsang. Banteng PD ini nangsang, banteng PD ini. Tuku. Round 1. Fight. Gitu. Apakah kita bisa menyambitnya? Wah, sing ketoke sing kulon oh iya empangi. Langsung pedot, guys. Ternyata, guys. Kalau numpangi langsung dikejret, guys, jelas guys. Tangan banteng jiwa membanteng kita telah pedot. Round 2. Mengumpulkan layangan roket, motif roket, mau kan motif banteng, jiwaku membanteng guys, jiwaku membanteng ternyata pedot, akhirnya akan mengumpulkan karena aliansi loh, ngakali Solo Squad ya. Solo versus Squad ya. Punya layangan satunya lagi guys. Tenang ya guys, ini kene layangannya unlimited guys. Layangan garek, layangan sitok. Utang jagrik. Santai, Supri bolone dhewe. Anak buah jagrik. Anak buah. Santai guys, iki bola tuku sing unlimited. Bola rantai iki. Starlek ngeprank di Supri. Mulai los-losan guys.
Wis nyampe to iki. Arep njikok dhuwur aja. Jangan mau ngayo nganjet lho. Waduh, burjok. Laki ketok langane. Jempleng. Loh. Langane nyapa kae? Jempleng. Jempleng iki piye? Menang aku. Loh. Menang lho, guys. Pedot. Jiwaku membanteng dibalaskan oleh langan ijo koklok. Piye kesannya, Mas? Biasa aja. Easy. Pilot jangkrik do, bro, langan ilang lho, rek. Custom ae. Kamu ki pemanasan, guys. Wis ben nuso iki alah ben oke penak kayak ngeremehne, guys. Ini adalah teknik pengorbanan, aduh. Pengorbanan. Teknik pengorbanan nih. Kata Pak Wil, teknik pengorbanan. Guys. Pak Wil. Iki lho, Pak Min. Anakmu anu Layangan Pak Min. Ya iki. Wis jam balik Pak Min. Jam balik Pak Min. Wis jam 4 to. Duh, udah jelek asam ini hilang langane. Wis guys yo, iki pertandingan akhirnya dimenangkan oleh Mr. Ardo di pertandingan round kedua. Lha, lon guys, bola guys. Bola itu. Lah iki bola ning ngisor langane kan. Ning dhuwur. Layangan ngetip. Langane di langane ning dhuwur kok. Terus langane ra ketok nantian. Wis yo guys. Di musuh. Sik. Penutup. Solo trio, guys. Yo, trio. Aku solo wani. Solo versus sekuat iki. Pokoknya